Biwang Agung muga ngayomana marang Projeng Mat Suwapati utawa Mojeng Wirata saisine. Pati. Pati Nirbita wonten timbalan ing adawu sinuwun. Ayo kaget jeneng para ingsun piji mangarsama ana ngarsane ingsun Pati Nirbita. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing madya pada praptenggelan Gusti kula ingkang sinuwun. Wanter paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan. Kepareng babaran ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pinurun salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemaresen diwuji semban raja paduka katemping para muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Kawula nuwun. Dadake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna ngendhereng ngadhep ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang mrayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan sinuwun semban kula. Anak lanangan nita bocah mursid isa mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti seta. Prayogan nunggune ngadhep ngarsaning pun Rama nggir. Kasinggan sabda paduka. Kanjeng Rama Prabu semban kula sampun mboten kirang sekeca sawanipun ingkang putra pun seta ing Tanjung Anom. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu semban kula. Iya ya. Anakku ndak tampa gawe lega legawaning penggaling pun Rama ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana kula pundhinggo jimat paribih dayana ing kasantosan apa dene sira utara prayogakna ngger ngadhep ngarsaning pun Rama nggir dari Kanjeng Rama sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun utara namung drilan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Rama Prabu semban kula Rama Prabu pangayomanipun ingkang putra pun utara. Iya ya kula ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Rama ora liwat pangestu ning pun Rama tampan ana kula pundhinggo jimat paripih dayana ning kasantosan prayogakna nggone ngadhep marsaning pun Rama kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun utara Rama Prabu semban kula seta utara lan nirbita nggih wonten timbalan nggih wonten timbalan wonten dawuh menapa sinuwun mesti wae kaget kaget penggaliing atmajaku seta utara padene Pati Nirbita dene dina samengko ingsun piji mangarsama ning Datulya Negara ing Wirata mongko dina iki dudu pasewakan ingkang saben dina dianakake ning Datulya Projeng Wirata Rama Prabu kumejut raos sing manahipun ingkang putra pun seta dene paduka Kanjeng Rama Prabu keparang ambiji dhateng sowanipun ingkang putra menawi ingkang putra badhe nampi kewajiban daya-daya kula aturi paring dawuh nadyan paribasanipun minggah rega medhun jurang kula mboten badhe selak watun menika dawuh paduka Kanjeng Rama kula tartemtu tamsah mastuti timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Wirata semanten ugi ingkang putra pun utara Rama Prabu nadyan bebasan manjing tumangan waton menika dados dawuh paduka Kanjeng Sinuwun ing Wirata kula mboten badhe selak nyawa-nyawa jimat kula sinuwun nadyan ing abdi kepatihan pun Nirbita semanten ugi kumejut raos sing manahipun ingkang patih dene dinten sak mangke Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata ngawontenan pepanggihan wonten ing Datulaya menapa badhe ngrembak babakan kaprajan miwah kanalindran paduka menapa badhe wonten pangandikan saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang tinampi dhateng abdi kepatihan ingkang saking menika sinuwun kaselak nata ing raos manahipun ing abdi pun Pati Nirbita daya-daya kula ngawoningane menapa wigatosipun dene paduka Gusti kula ing Wirata kepareng ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun kula triambah barono ingkang sejati ingkang abdi kepatihan aja nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Gusti kula sanata ing Wirata Sang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati diwaji diwaji semban kula Hendra ingkang Puswita Rum
kasiring samirono mre sekar kadung kong ngas kan danyo maweh raras renaning driya Seto wonten timbalan ing adawu Rama Prabu utara apa dene Patih Nirbita niki wonten timbalan ing adawu wonten sabda pangandika paduka menapa diweji jroning Dhatulaya iki panjenenganing sun ora ngrembak babakan negara ing Wirata apa dene kanalindraning sun babar pisan ora nanging nggonku nglumpukake sangganing para putra apa dene Nayaka lan punggawa negara ing Wirata iki sayekti mung bakal ndak wenehi ngerti marang gegembolaning rasaku Seta nyuwun mangapunten Kanjeng Rama paring dawuh mekaten menika werdinipun kados pundi ing ngarep aku wis paring mangandikan orang rembug babakan kaprajan sarta ning kanalindraning sun babar pisan ora ya mung kahanan kahanan sakiwa tengening negara ing Wirata kahanan utawa negara negara liyane negara Wirata tegese negara tetangga ingkang madeg ana ing sakiwa tengening negara ing Wirata kaya ta negara Ngastina lan negara liya liyane ingkang kabeh mau dadi kewajibaning pun Rama nggone nastitekake kelawan negara mau liripun wados pun diterima paduka paring dawuh mekaten Kanjeng Rama pendak-pendak ana gegeran pendak-pendak ana regejegan pendak-pendak jagat iki gak rame bareng dak talusur apa kang dadi sebabe tan wurunga amung polah sarta tingkahing para sata Kurawa ingkang tansah mitenah kelawan putu-putuku para Pandhawa ya senajan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi kabeh tak anggap putuku nanging lah kok Destarata nurunake anak-anak ingkang watak Yangkara budine Candala monggo jagat iki wis padha ngerti yen to Ngastina kuwi sing dadi ratu ya kuwi si Pandhu Dewayana nanging gandeng Pandhu Dewayana durung tutuk gone ngasta bab perintah negara Ngastina tumuli binanjut dening dewa negara katitipake marang si Destarata ngenteni yen to Pandhawa wis ndungkap dewasa nanging kedadiane lah kok beda kahanane ingkang dumadi lah kok gesek kelawan apa ing nalika diwelingake Pandhu kelawan kadang itu ya kuwi Destarata anak-anake Destarata para sata Kurawa tansah ora kendhat gone mitenah kelawan para Pandhawa Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina aku ngerti pamriye para Kurawa mau supaya Ngastina kuwi aja nganti kelio tegese aja bali marang panguwasaning para Pandhawa
nanging tetep dadi pangawasaning para Sata Kurawa ingkang nganggep wong tuane kuwi Nalendra sah negara ing Ngastina. Riye. Mekaten Kanjeng Rama, Seta wonten timbalan. Mesthine bab kaya mengkene mau dudu pegawianing pun Rama nanging gandeng. Pandhawa lan Kurawa kuwi putune Mbak Ayuku tegese kuwi padha-padha putune ya kuwi Kakang Mbok Ayu Durgandini. Mula yen to nganti ana pergejegane antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi uga dadi tanggung jawabe wong tuamu ing Wirata. Mekaten kasinggihan mekaten Rama. Kabar pungkasan sing tak tampa nalika Destarata nimbali kelawan Kunti sak anakne bakal pinaringan negara Ngastina ora ketang sak sigar semangka. Lah kok pawarta ing Wirata mbok bakul sinambi woro nganti kabeh padha ngandhakake yen to Pandhawa sirna ana ing Bali Gala-gala ning kutha Pramanakati. Mongko matine Pandhawa pesanggraning Pandhawa ingkang mapan wana ing Bali Gala-gala mau kobong kobar nganti ora iso dikukup. Pawarta luwih santer lamun patih Sengkuni nemokake rongkongan menungso cacah 6 ingkang dianggep kuwi rongkonganing Pandhawa 5 lan si Kunti Talibrata ing Wesirna jroning pesanggrahan. Nyumurupi kahanan ingkang kaya mengkono mau tumuli pun Rama duwe rasa getun getuwung. Dene ngadhep ngatasé sakpatine Pandhawa aku ora isa melu cawe-cawe babakan Pandhawa lan Kurawa. Ora isa melu cawe-cawe supaya Pandhawa lan Kurawa mau tumuli bisa rukun manunggal ning negara Ngastina. Nanging kabeh mau wis kelakon. Kabeh mau wis kelakon nadyan jroning penggaring pun Rama durung percaya. Durung percaya yen to Pandhawa tekaning pati. Tumuli pun Rama utusan kelawan Patih Nirbita supaya angupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Dene yen to Pandhawa wis ketemu syukur isih urip sarta isih mapan ana ing jagat iki, putu-putumu Pandhawa tak timbali sowan ana negara Wirata ingkang wigati kanggo nuwak bakal dumadining dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Purnama bakal ngiklasake sak perangan bumi Wirata supaya bakal tak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Yen perlu aja nganti ngucik ke Prabu Negara Ngastina. Yen pancen Ngastina bakal dilenggahi dening putu-putuku para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono dak kira bakal kelakon gone wong atuh amung Wirata iki ngrukunake antaraning Pandhawa lan Kurawa ora padha dinya-dinya babakan negara Ngastina Seta. Menawi kersanipun paduka Kanjeng Rama mekaten ing putra namung dederek dhateng ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu ing mekaten lajeng keparengane bali dhateng inggih menika Patih Nirbita supados kadangu anggripun sampun angupaya wonten pun didunungipun para Pandhawa menapa saged pinanggih menapa saestu Pandhawa sampun pejah wonten ing kita Pramanakati wonten ing Bali Gala-gala Rama Prabu Nirbita wonten timbalan ing adawu mula kangge matur para madyalan musanane dene sira dak utus supaya ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa sesembahan kula jimbang pengayoman kula wonten ing madya padha prapting dalan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsumati menawi paduka dangu babakan perkawis menika mugi andadosna ing kawuningan bilih jatosipun sareng kula angupaya lanang anti sapirangan perjurit supados angupya wonten pun didrungipun para Pandhawa sak mangke berkah pangestu paduka saged pinanggih wonten ing laladan negari Ngeka Cakra malah samangke mugi kepareng munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula sampun pinanggih kalian ingkang wayah pun Dewi Kunti tuwin wayah paduka para Pandhawa tasih katingal seger kewarasan tuwin tansah pinayungan dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat tumuntun ingkang abdi kepatihan daya-daya munjo atur ngersanipun Sang Dewi Prita bilih Gusti Ayu Dewi Kunti katimbalan sowan wonten negaring Wirata ingkang wigatos badhe nampi dawuh saking pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dadi Pandhawa isih urip lho kasinggihan mekaten diwaji alah dalah yen pancen kaya mengkono banjur dinapa ing wis mbok temtokake Pandhawa bisa ketemu karo panjenenganing ingsun malah dinten menika Sang Dewi Kunti anyagahi sowan wonten negaring Wirata anganti dhateng atmajanipun sedayanipun ingkang wigatos badhe sowan ngabiyantara kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun
soho nyadung timbalan paduka Gusti kula ingkang suwun ing wirata Prabu Matsopati diwaji semban kula. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesangga nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrambak ing wadya Kurdakura Kurdakura rek akhire kiri para nanggono magawya gelari rawang-wang Oh. Legeking Driyanata ing Wirata Prabu Matsopati. Dene bidang staturipun ingkang pati nenggih Sang Pati Nirbita. Nalika semanten nyariosaken bilih para Pandhawa tasih sugeng mapan wonten ing wana Ngeka Cakra. Dadi obonge galih nata ing Wirata Prabu Matsopati. Saking bingahe galih nganti datan mubah, datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tekse golek Kencana Mas, semono cayaning nata ing Wirata nganti kaya golek Kencana. Melenggahi kanyuwun nggo wardu kanyuwun jarwen gardu, atmen wardu jarwen aja. Nginango durung abang, ida durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba, piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan mlaku rangke gajah medhot saka mandilan. Kejawi namung sawanipun sangya para Pandhawa wah Dewi Kunti tali broto datan kantun sangganing para panakawan dumrajak tanpa laraban. Akarya cingaknata ing Wirata Prabu Matsopati mangrombak ing para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan-dalan pinggir-pinggir. Thank you.
Adipati Nirbito munjuk atur kelawan panjenengan ingsun yen to Pandhawa isih gumelar ana ing jagat tegese Pandhawa isih urip klebu Kunti ya isih urip ana ing alam Padang. Wah, kaya ngapa bombonge wong tuamu? Eyang Wing Wirata bareng nyumurupi putu-putuku padha sowan. Dina iki jumbuh lawan apa kang di aturake Patih Nirbita kelawan Sira Kunti Talibrata. Padha rarjo sak prap tamu Kunti. Dan sami nawinganing kawidadan nering sambi kula sowan kula Kanjeng Eyang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Gawe lega legawaning tias Eyang Wing Wirata ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kanggo padha rarjo sak prap tamu. Nuningge Kanjeng Eyang tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Ya tak tampa nggir cah bagus. Ora liwat pangestuning Eyangmu tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Permati padha rarjo sak prap tamu kula putuku permati tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Iya ya putuku cah bagus permati ndak tampa ora liwat pangestune pun Eyang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bratasena padha kandharjo sak prap tamu kula putuku cah bagus Wijosena. Wah. Tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kala sowanku. Aku ngaturake basaku katuru. Matsuwati kakeku. Ya kulup wong gagah ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Eyangmu tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Sing ana pepungkuramu kuwi rak nek ora kleru Petruk to. Nggih. Raharja sak prap tamu Petruk. Pangestunipun sinuwun Prabu Maswamati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Lah bapakmu menyang endi? Mboten minggah wonten ing Datulaya momong ndara pinten tangsen teng alun-alun. Mergo ndara pinten tangsen menika tasih alit mangke ndak wonten mriki tilaring tata krami kalih garing ngawasi kalih ndara pinten tangsen. Oh iya ya, ora dadi ngopo-opo kawan. Prayoga nunggunmu ngadhep Petruk sampun mboten kirang prayogi. Sing ana ing burimu kuwi adhimu Bagong. Nggih. Lah kok ora Bagong sing kon momong pinten tangsen kok malah bapakne sing wis tuwa ketayalan momong karo bocah cilik-cilik. Bagong niku wonge ora sabaran. Monggo momong cah cilik niku kudu sabar. Mengke ndak malah mboten prayoga. Pono kawan Bagong padha rarjo sak prap tamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Maswapati wilujeng nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya ya pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripik. Prayogan monggo ngadhep. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Kundi kula wonten paring adhawuh kaya ngapa rasaku duk nalika santer pawarta yen to Pandhawa mati ana ing Bali Gala-gala nanging saka pitungane Eyangmu Matsopati yen to Pandhawa ora bakal tekaning pati diobong dening para sata Kurawa duk nalika semana tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Lah kok jebul Patih Nirbita sowan ana ing ngarsane ingsun munjuk atur yen to ketemu kelawan Sira lan anak-anakmu kabeh ana ing laladan Ngeka Cakra. Apa bener pancen kaya mengkono? Kasinggihan mekaten Eyang malah Rekyana Patih nalika semanten paring dawuh bilih kula sak anak-anak kula katimbalan sowan wonten ing negari ing Wirata Kanjeng Eyang. Tumuli dinten menika kula nganti dhateng anak-anak kula sedaya sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang Matsuwapati ing mekaten.
ingkang wayahipun Kunti cumadung timbalanipun paduka Kanjeng Eyang Matswapati. Yo, pancen bener. Niatku nimbali kalawan para Pandhawa mau sayektine Gandeng Matswapati kuwi uga dadi wong tuwa. Aku kuwi dituwakake. Luwih-luwih aku kuwi mangreh para ratu, para nalindra lan dituwakake dening para nalindra sak jagat. Mula aku darbi niat bakal misah kang padha regejegan, bakal gawe tentrem kang padha dadi padudon antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha-padha ngrebutake negara Ngastina. Undi kula wonten paring dawuh. Ya senadyan jagat iki padha nekseni. Yen to wong tuamu Pandhu duk nalika suku utawa bojomu Pandhu duk nalika semana wis weling karo kadhange tuwa. Supaya titip negara Ngastina nanging wangune Destarata ibarate kaya dene ngumut gula krasa legi tumuli anak-anake kepengin ngukup marang negara Ngastina. Buktine pendak-pendak Pandhawa disingkir-singkirake nganti lunga mapan ana ing tengahing alas, mapan ana ing sawening pertapan. Ya mung merga saka pokal gawe ning para Sata Kurawa. Lan luwih-luwih pendak-pendak Pandhawa ketemu karo Kurawa mesti gawe gadi gegeran, mesti dadi regejegan, mesti dadi panca bakah ing wekasan dadi rasananing para kawula. Supaya aja nganti banger bajin ingkang nurunake Pandhawa lan Kurawa. Luwih-luwih bojomu ingkang wis mapan ana ing tempat suci, mula niate eyangmu ing Wirata sayekti mung bakal asung pepadhang kelawan Pandhawa lan Kurawa. Ing dados dawuh paduka badhe paring pepadhang menika werdinipun kados pundi? Gandheng pawarta sumebar. Yen to Destarata wis njumenengake Prabu Anom Sikurupati ingkang tundhane besok bakal gumanti keprabaning wong tuane. Mula supaya aja nganti gawe sengkel atine putu-putuku Pandhawa lan aja nganti gawe kagol kogelan penggaling putu-putuku Pandhawa, wektu dina iki Eyang Ming Wirata bakal paring bebungah lawan sira kulub para Pandhawa. Paring bebungah ingkang werdinipun kados pundi? Pundi? Kula wonten paring dawuh. Aku ngerti. Yen to niatmu kepengin muktekake kelawan anak-anak kuwi wis kewajibaning wong tuwa. Nanging Gandheng Ngastina iki wis ana regemananing para Sata Kurawa. Tan wurung yen to Pandhawa bakal nyuwun marang negara Ngastina iki mengko, mesti bakal dadi daredah. Mira, aja nganti dumadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Eyangmu bakal ngaturake saperangan wewengkon negara ing Wirata. Nanging isih wujud wana gung liwang-liwung. Mongko wana kuwi gawat keliwat wingit kepati satu para satu mati jalma mara keplayu. Senadyan eyangmu wae sak suwene aku dadi ratu ning negara Wirata, durung tau sepisan wae aku tetinju marang wana mau. Wondene wana ingkang gawat keliwat mau aran wana Marta, ya wana Merentani. Ing mapan ana ing kidul kulon wewengkon negara ing Wirata. Lah, wana Mertani utawa wana Marta mau ndak paringake marang para Pandhawa, ya anak-anakmu kabeh, supaya dadi darbe ing Pandhawa. Nanging gandeng isih wujud wana bebondotan. Alas mau babatana. Yen perlu anak-anakmu yasa negara ana ing wana Marta mau. Sawise bisa yasa negara nggonen mukti sak anakmu Kunti, supaya aja tansah kowe nyuwun marang negara Ngastina lan kowe nanjihke kelawan kewajibaning anak-anakmu tumrap negara Ngastina. Yen pancen anak-anakmu sembada dadi utawa yasa negara ning Wana Marta, Wana Marta wewengkon mau tak paringake marang anak-anakmu tandha tresnane yange ing Wirata kelawan putu-putuku para Pandhawa Kunti Talibrata. Kagat risang kapirango renanggol kinembet kambet dosang reknaning bawana ing
tumaratap raos sing manahipun ingkang mayah Kanjeng Eyang midhanget sabdo pangandika paduka ing mekaten. Namung semantena kepareng kula badhe ananting dhateng anak-anak kula. Langkung-langkung dhateng pun Bratasena menapa piyambakipun saga mbabati wana marta peparingipun Kanjeng Eyang Wirata. Mula kake tantineng anak-anakmu Pandhawa. Bratasena. Nggih. Ana srana ingkang prayoga ingkang ora pendak-pendak. Bratasena ngadhep ana ing ngarsaning ibumu aku. Mung tansah nggonmu angigit-igit barang bakal njaluk negara Ngastina. Sak kukupane saka panguasaning Pandhawa utawa panguasaning Kurawa. Dina samengko ana srana ingkang prayoga supaya ambirat bakal dumadi ning Dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Peparinge yang mumatswa pati wujuding wana bebondhotan wujud alas kang alas won aran wana Marta. Wis diparingake marang sira kulub lan para kadang-kadangmu kabeh supaya dibabati lan yasa negara. Kepiye munggo penemu mungger Bratasena. Aja taren karo aku. Luwih ana sing wigati sing mbok tareni ya kuwi mbarep kakangku. Mula aku mengga manut karo mbarep kakangku yen mbarep kakangku nampa apa peparinge kakek Matswati. Aku ya bakal nampa. Wijo kangko piye? Nggih, Ibu, menawi menika sampun dados dawuhipun Kanjeng Eyang. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng paringipun Kanjeng Eyang Matswati. Ingkang wayah pun pijo kangko namung nampi Kanjeng Eyang. Syukur, syukur yen to mongko ngono gawe bombong penggaling eyangmu ing Wirata. Permadi piye? Nggih, kula namung dederek kersanipun paduka Kanjeng Ibu. Menawi sampun dipun keparengaken kula namung kantun derek. Bratasena. Nggih. Kakangmu karo adhimu wis nyarujuki kowe piye ngger cah Bagus? Yen pancen bareng kakangku wis nampa, Permadi ya wis nampa. Wah, aku ya mung kari nampa lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan marang Matswapati kakekku. Sing wis gawe srana aja nganti dadi Dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Nanging ngelas mau isih wujud wana gung liwang liwung. Mongko gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu. Yen sira arep gawe negara ning wana Marta wajib mbok babati dhisik Bratasena. Yen pancen kudu kaya mengkono aku ora bakal wegah babati wana Marta. Nanging aku wis kandha yen to alas mau gawat keliwat wingit kepati kono papaning para jim setan priprayangan. Ora ana jamak lumrahing ngatasé menungso kalah karo jim. Menungso kalau kalah karo bangsaning berkasaan. Aku sing sagup babat wana Marta. Tak babatane yen pancen mengko kadang-kadangku gelem ewang-ewang yasa negara. Wah, ora ketang mung cilik. Sing wigati iso dinggo mukti Pandhawa, dinggo mukti Kunthi Babu sing dadi wong tuaku. Sira sagu, Ngir? Yo, aku sagu. Yen pancen sagu dina samengko besok kapan gone bakal miwiti babat? Ora usah dadak golek dina sing apik. Dina iki uga bakal ndak miwiti babat. Wah, aku bakal nganti para panakawan babat wana Marta. Petro, dalem. Aja dianggep iki leren. Diteruske gone nyambut gawe babat alas. Waduh. Gong, babat alas, Gong. Nek dikerok kowe piye to? Lho. Alas kok dikerok? Ditegor. Oh iya. Heeh, sori ayo. Gong liwang-liwang to, Tru? Heeh. Saguh wae. Saguh, monggo kula derekaken. Wah, Petro yen kowe saguh, kowe aja pisah karo aku mlebu alas. Kakang Mas kula semanten ugi kula badhe nderek Permadi ya yen panjenengan melu-melu. Barep kakangku karo Kunthi Babu ora usah dadah melu-melu. Kowe lenggah ana ing negara ing Wirata, babakan wana Marta lak rampungane. Dimas yen bisa pun kakang ora ketang mung ewang-ewang sarwa
cilik-cilikan pun ngakang bakal sak biantu. Wah, ya wis yen pancen niatmu kaya mengkono aku manut. Dadi Pandhawa wis sarujuk apa ingkang dak ngendikake yen to bakal dak paringi iki mau wis mbok tampa sarta niat bakal mbok babati. Yo. Mangkatmu besok kapan? Ora ketang sambung obor Tala Lintang mangkat dina iki. Aku didhep Kunti babu. Majapati hakeku sawetara men lenggah ana ing negara Wirata. Dene aku mbarep lan Permadi apa dene Pinteng Tangsen lan Ponokawan njaluk pamit. Budhal menyang Ponomarto nedya babat Ponomarto. Walah dalah jagat dewa bathur ya jagat pangestu ngono wae lah. Sira kula nyuwun sangu apa? Apa njaluk sangu Brana Picis apa njaluk sangu Mas Inten supaya tinarya sangu nggonmu ngayahi babat Ponomarto. Ora ana gunane wong makarya sangu Brana Picis. Sing tak jaluk amuh pangestune Majapati kakekku supaya anyembuh marang tekadku nggonku babat Ponomarto. Ngono Bratasena. Yo yo yen pancen kaya mengono. Ora kendhat nggon tansah nyuwun marang panguwasaning dat kamurweng dat. Sak pungkurmu sak kadang saka kene miwiti babat muga-muga lebda ing karya nganti paripurna sesuk. Pundi babu aku njaluk pamit. Sing ati-ati yo nggih raja tinggal ing kaprayitnan Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Kuntadewa aja kaya bocah cilik aja adoh-adoh karo dulur-dulurmu ya Kuntadewa. Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit Permadi. Ewang-ewang ana kakangmu panenggak nggone bakal gawe srana muktekake dulur-dulure kabeh. Ndara Kunti kula nyuwun pamit. Nyoyo Petruk sing ati-ati awat-awat ana anak-anakku Petruk nggih ngestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit metu njaba. Nindakake kewajibanku. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bratasena. Wah, Kunti babu ya. Mungkur para Pandhawa mligine anak-anake Kunti nggone bakal nglakoni babat kulub wonten timbalan. Aja nganti negake marang lakune putu-putumu para Pandhawa nadyan si Bratasena wis wanti-wanti aja nganti direwangi dening sapa wae. Nanging awat-awat ana saka kadohan. Mbok menawa ana ingkang nyaru siku lawan laku ning si Bratasena. Sira kulut Atmajaka aja nganti karo Den Gawi. Kala nuwun ngestaken dawuh. Lan ana dinten sak mangke madhal pasti lan nyuwun tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik patine rbita wonten timbalan. Ketap napa para wadya bala laku dedemitan aja nganti kawanguran dening para Pandhawa. Awat-awatana tumandange putuku para Pandhawa gone babat Ponomarto. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Lan ana ingkang ngabdi kepatihan madhal pasilan Mas Tuti dateng dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja nganti kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Jeneng ingsun kundur ngedhatun bubarna Kang Padha Sipo. Kawula nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati pati nirbita. Wis wingking kono Marto. Suram yung ngambre gangeng kati karunan yung kaswase dosang kondo astrat mojo ngong longlong lalu mangulati suryo mangrang sang waya ngong Permadi punten timbalan ngakang mas. Ora usah dadak duwe rasa tidok-tidok. Aja wedi kalan kanan Ponomarto. Tautate diwejang Kanjeng Eyang Sabdawarga yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Gandheng Werkudara Bratasena wis agung babat. Mula sing tak jagake iso ngrewangi lawan nggonku babat mung kowe. Inggih.
nanging aja barengi karo lakune Bratasena. Aku tak babat saka kene, kowe babato saka iring alas ing sisih kono supaya enggal paripurna kandinen para panakawan. Lajeng matuku Kakang Mas rencangipun sinten? Ora usah dadak kowe ngkhawatirake karo kanane Bratasena. Aku ijen ora nganggo kanca ora apa-apa. Nanging Semar Garing Petruk Bagong aja pisah lawan kowe. Ngestaken dawuh mangkato dhisik niki nyuwun pamit Kakang Mas Bratasena sing ati-ati aja kaya mutasi. Sesumbar lindu lindu bumi kunceng ku maluduk ong ong lumimbak menyukang ku mambang dosang Wisnu Bathara ong wis prateng kepining wana marto Sang Bratasena ngadeg atenger denger nganti kaya tugu Sinokarto. Nalika semanten nampi dawuhipun ingkang yanging Wirata Sang Prabu Matswapati. Pinaringan bumi Wanamarta ingkang wujud alas bebondotan. Nalika semanten Sang Bratasena wis sagah nedhi ambabati Wanamarta. Sigra miwiti babat eling-eling Sang Bratasena pengang pengawak waja dhateng ati mundur saking geguntur ora mendho saking pangrerepa. Sigra meruwani babat Wanamarta kayu ageng den rebahaken sela-sela den glundhungaken nalika semanten katingal bubras langkah kawontenaning Wanamarta. Thank you.
Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan Lima Latala Suwene aku jaga ning napel wates negara Ngamarta ya ing Indraprastha. Wujuding Wanamarta lagu dadi eneng menungsa sing wani ngrusak pepasren ing Praja Ngamarta. Tata gelar ngrubuke wit sing gedhe ndukiri watu-watu. Nanging sejatine ngrusak marang pepasren ing Praja Ngamarta. Latala Gus. Aku patih negara Kajiman. Negara Indraprastha aranku patih sapu jagat ingkang duga bakal ngelingake lan ngelekake lawan kowe bocah bagus aja soroh nyawa ning Wanamarta ya. Keperanggul mungguing ayuto kebabak bawan nyobentar bawat nyobentar kebabak nyomungguing aloko mandek disik den Boyono menungso kendele kliwat ukur wani ngerusak Wanamarta moro gage jomati tanpa aran sopo kowe wah ono suworo nanging ora ono wujudane tangeh kowe iso nyawang kelawan aku mergo aku bangsa ning jim aku ingin ngerekso sarto dadi utusaning Nalindra ing Indraprastha kene iki pancen tata gelar lair wujuding alas nanging kene iki negara Kajiman sing diasta dening Sinuhun Prabu Yudhistira sak kadang kadean wontene aku patih sapu jagat patih sapu jagat ya kowe sapa panenggak Pandhawa Raden Bratasena Raden Bratasena ya Wijasena ya Wijasena lha kok dadi kowe ngrusak alas Wanamarta papan ngene bakal tak babati kanggo mukti aku sak sedulur wah latara soroh nyawa kowe sak suwene iki ora ana jalma manungsa sing wani mlebu jroning alas gedhe ning rusak pepasre ning alas Wanamarta lha kok dadi malah sugal ucapmu kowe bakal babati Wanamarta nedya dadekake negara sumuk nyawamu kepengin tinju neraka ya mani kowe wani nrasak telenging Wanamarta kowe bangsaning jim ora sah kakean gunem aku bangsaning menungso luhur bangsane menungso tinimbangane bangsaning jim malah kowe matura karo bendaramu ratuning jim sing mapan ana ing Wanamarta kon lunga sak kadang kadehane lan sak kawulane alas iki bakal tak nggo mukti aku sak sedulur wah ladan lah kok dadi kowe wani nundung karo bangsaning jim malah kowe bali ana ing papan dunung maja nerusake nggonmu babat
aja wujuding bangsaning jim nadyan dewa mudhun wae ngelekake Brata Sena ora bakal kengguh. Mula kowe semingkira. Yen ana aku ingkang bakal nyingkirake kawan kowe, yen pancen bar nyingkirake karo Brata Sena. Aja manggu watak panglemunan hayu. Ketoko ungalno dadamu. Tanding karo aku wae dalah cokot tugel gulumu kowe. Iso disawang nganggo netra wantah. Kowe mula sara karo Brata Sena. Wah, aku ora iso weruh karo kowe mokal aku iso bales. Yo. Nek pancen wis tak niati tinimbang mundur metu saka ngalas Wana Marta luwung tekaning pati. Muga-muga dewa ngudanene panyuwune atiku. Nadan aku ora iso weruh kanane bangsaning jim. Kena tak uncali sikilku, ora uncat nyawamu aja dundang Brata Sena legane atiku. Saka ngendi kowe ora weruh karo aku gampang mula sara karo kowe ning kowe arep males wae ngrekoso mergo kowe ora weruh karo aku. Wah, kowe jim ning jireh getih wedi mati. Ayo ngeta yen pancen kowe duwe watak satriya ngeta ungalno dadamu aja nganggo watak panglemuran. Oh, wong perang iki butuhe menang. Ora usah dadak kowe nantang kaya ngono ayo. Bali apa ora? Ora bakal bali. Oh, lakon tak siksa legane adiku. Wah. Kunti babu. Aku njaluk pangestu. Bener ngendikane kakek. Wirata yen to Alaswana Marta gawat keliwat. Nyatane aku bondo itu karo bangsaning jim. Wah, Kunti babu nyuwun pangestu. Muga-muga sikilku iki iso ngena raine jim sing jeneng Sapu Jagat. Wah, no!
Etoke ora weruh ngakune ora weruh bareng etok-etok njaluk pangestu karo sing jeneng Dewi Kunthi. Lah kok dadi tukang raiku ya bener. Ngejloki dodo ya bener. Sesek ambek aku ya dadi atur sampun wacana. Pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning waruna tarlin saking bung sapu jagat. Ono apa teko kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik. Waduh Raden. Mugi dadosna ing kawuningan. Ingkang sekawit kula kadhawuhan jagi tapel wates Wana Marta. Inggih negari Ngendra Prasta. Negari bangsaning Jim. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten satunggiling jejaka ingkang wantun ngrisak pepasrening praja ing Amarta. Merbahaken mreksa-mreksa ingkang ageng dukiri sela sela ingkang ageng satemah bubrah slangkrah kawontenanipun negari Ngamarta. Dumuli kula ngemutaken dhateng titah menika kula wau parandene piyambakipun boten purun wangsul satemah dados peperangan nanging mugi dadosna ing kawuning Raden ingkang abdipun sapu jagat kapupu ing Rana Madyalaga. Perkawis menika kula sumanggaken dhateng jengandika Raden Dandun Wacana sumangga anipun murba masisa dhateng titah menika Raden. Rusak negara Ngamarta ana wujuding titah ingkang wani gawe rusak kana negara Ngamarta konangan Dandun Wacana mangsa isa nglawat ketiban pusakaku tampang sutra jala kencana kowe isa lolos saka pusakaku aku meguru karo kowe titah jalma menungso. Ingkang nutupi karo awakku. Pendak-pendak aku obah kepengin uwal saka pedhut. Saya kenceng, saya kenceng. Rumangsa sesek dadaku ora iso ambegan. Wah, Permadi.
Wah, punten dewa kakangku, aku mati neng tengah ngalas. Aku tuh lungono babu kundi binten tangsen. Permati aku mati. Wah, punten dewa, aku tuh lungono punten dewa. Sowe bisa ngelawat titah ingkang soroh nyawa mlebu ana ing alas Wanamarta. Kena daya kekuatanku tambang sutra jala kencana ora bakal kowe bisa ngelawat. Daturke kadhangku tuwa Narendra Kendra Prasta nampa paukuman mesti mau duka mati dening kakangku. Mambat wit yan wis semukang mawur raras luna met pasang Kalimantabi tinebina ing lodune dumawaing tawang tuwang. Bukulun paduka bukulun miji dateng suwanipun ingkang abdi pun Jimanggara Parna. Wonten wigatos menapa? Menapa kula badhe nampi dedukan saking paduka Iwang Adi Bukulun Sang Hyang Bathara Indra? Menapa kula badhe nampi bebingah saking paduka Iwang Bikulun Surawati Anggara Parna wonten timbalan? Ayo kaduk ati kajron penampa. Yekti kita ulun timbali sawanana ing Slendra Bawana ingkang sayekti ana dawuh saka panjenengan ulun. Mugi keparengan ambabaraken ingkang sejati ulun menapa ing kedah linampan dhateng ing abdipun Anggara Parna. Anggara Parna wonten timbalan. Kita isih kelingan. Kita ingkang ulun pasrai minangka dadi undagi nggone yasa negara Kajiman ing mapan ana ing Wanamarta sarta ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira lan sak kadang kadiyane supaya dina samengko angratoni bangsaning Jim mapan ana ing negara Ngindraprasta ya negara Ngamarta. Hi kasinggihan mekaten lan dadekno kawruhananira. Sayekti nembe wae ulun timbalan dening Sang Hyang Jagatgiri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Lamun dina samengko Sang Hyang Jagatgiri Nata nedya matedhakake kanugrahan kelawan titah ingkang tansah ndrandharmakake uripe kelawan tumindak ingkang bener lan ora nate tumindak ingkang sasar susur tumindake tanana liya amung para Pandhawa. Pandhawa nggone wiwit timur nganti meh tekan dewasane tansah kaningaya mapan ana ing tengahing alas. Tumindak ing daksya para sata Kurawa ing ngandhadekake para Pandhawa tansah sekung tapa brata prihatin jroning wana. Mula raneh lamun dina samengko Pandhawa kudu ngunduh apa ing wis katindakake nggone tansah nglakoni tapa brata sarana pikantuk kanugrahaning Wangma. Sang Hyang Jagatgiri Nata mekaten pukulun lajeng menapa ing kedah katindakaken dhateng abdipun Anggara Parna. Anggara Parna wonten timbalan dina samengko negara Ngindraprasta wis titiwanci lan wayaning mangsa kala kababar kamanungsan. Wondene sapa titah ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara Jim ingkang bakal kababar kamanungsan mau sayekti tanulika jaba mung para Pandhawa. Mula dina samengko gandheng kita ingkang ngerti kelawan kahanane negara Ngamarta ya ing Ngindraprasta sabab kita ingkang yasa praja. Kita ulun timbali mung kepingin ulun dawuhi supaya ngupaya peranganing Pandhawa. Waduh, ulun
Nembe menika kula mangertosi nami para Pandhawa lan wonten pun dianggen kula badhe angupaya saha angupadi. Anggara Warna wonten timbalan. Salah sawijining Pandhawa ingkang tan kendhat mapan wonten ing telengahing alas kang aran Permadi, ya Raden Permadi. Dene titikane Raden Permadi tansah diderekake ponokawan papat cacahe. Ingkang tuwa aran Kyai Semar Atmajan ingkang pambayun aran Nalagaring ingkang tengah petruk ingkang pungkasan Bagong kekalangan Maloya ngidrana jagat nggon kita ngupaya kelawan Raden Permadi. Sawise kita ketemu kelawan Raden Permadi dina samengko Raden Permadi kantinen marang pertapan kita ya kuwi sumur gumulik ingkang wigati pasrahana pengapesaning bangsaning jim ya kuwi ingkang winastan Lisah Pranowo Watu Timpuru lan Oyot Bayura ingkang dadi pengapesane bangsaning jim pasrahno kelawan Raden Permadi dinemen kinarya pusaka lan gegaman sarta kekuataning lair nggone bakal mangrurah bangsaning jim ana ing Wanamarta klebu Nalindra Ngamarta Prabu Yudhistira lan sakadang kadeyane Anggara Warna Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang kali ingkang Kumbang simi beruluke ngungkuli langit latar badan kedah paribasanipun ngidri jagat anggen kula ngupaya Raden Permadi kados ingkang sampun paduka dawuhaken dene Gandheng Paduka Sanghyang Pukulun Bathara Indra ingkang paring dawuh dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngandhuwa dhateng marang Paduka Pukulun Sanghyang Bathara Indra lajeng pangkatipun ing abdipun Anggara Warna minjang menapa ora ketang sambung obor celok linang tumleya mangkat dina samengko nyuwun pamit tambang pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anggara Warna lonton ngestaken Koten prayetno semuriris semuriris eko balik oh.
Saka wontening pinggiring wana sisih mriku. Anggenipun babat Wanamarta sengkut. Sampeyan dijagake supaya mbantu Kang Raka kok. Pendak 5 langkah kendel. Mboten nyambut damel. Gangsal tindak suku sampeyan pun kendel malih. Le arep rampung ya napa? Mongko pun dipun paringi bumi semanten wiyaripun saking kengeyanging Wirata. Inggih menika sinuwun Mas Suwapati, Pandhawa pun saguh babat. Petruk barang ki awake rusak ya blas ora negara wit apa-apa. Negara wit kok nganggo glati pramuka ki lan rampung ya apa. Bagong ki malah njabuti suket kok mboko siji. Lek arep rampung ya apa? Masa njabut sak gegem. Pedes. Suket kok pedes ki lho. Kuwi duwe akal apa ora? Ndara kendel iki jane wing arep gunakke tenagane awake dhewe. Awak dhewe ditutke, ngetutke ndara, nderekke ndara ki nek ora tumandang rak ya isin. Upama sesuk lakon babat alas iki dadi negara. Lah bisa apa sing ora melu seneng kowe karo aku ora turut ngalas, ora turut kali, ora turut guwa, nderekke ndara. Den nek pun madhep mantep ampun mangruti ngalawi diwiwiti anggone babat mesake Kang Raka lho adus keringet anggenipun bedoli kayu-kayu ageng nglundungke watu-watu sing gedhe pamriyen namung setunggal kepengin muktekke sedulur-sedulure kabeh kepengin gawe kepenak uripe sedulur-sedulure kabeh lah kok sampeyan kok malah kendelan mawon iku sing dipenggale napa lho. Miat langeneng kalangguan agar pandan moncar om tinon ler kekonang surem sorot tetan bacang kasoran pacaring pernah menggekono dasari mongso katiku parandene sak mangke Sang Permadi datan mubah datan musik kaya ning kenging penggalih dumadaning keng kekalangan ngidri jagat aling-aling mendung nengge Sang Anggara Parna nyumurupi kawontenanipun Sang Permadi mare koten prayetna semureres langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias bali urpu ulatan jumbo karo ngendikaning Sang Hyang Bathara Indra no satrio bagus ditutke ponokawan papat cacai mbok menawa iki kang aran Raden Permadi lan wis ora bakal kleru. Nite apa sing dadi ngendikane Wang Pikulun Bathara Indra pancen jumbo karo sing dak weruhi. Oh, Raden. Aja kaget ponokawan bojone ngalok kelangan bendaramu tak sao tak gawa ning pertapan sumur gumuling. Thank you.
Pak. Ndara kok ujug-ujug ilang. Ana swara buta ngelokor kok njur ndara ora ana. Ah, piye merah? Kowe nek karo aku senani ndara kundri. Cilaka, Pak. Ah, piye, Pak? Kowe weruh. Ireng-ireng terus masaut karo ngelokor kaya buta. Kowe weruh, Petro. Weruh, Pak. Ireng-ireng ngelokor kaya buta kok njur maksaut. Bagong kowe weruh, dibuntel godhong gedhang. Panganan wae, panganan wae, panganan wae. Duh paraimu modar. Bagong pancen sing ora awas dhewe. Arepa gawat kliwat wingit kepati sing jeneng Wanamarta. Ndara Permadi bendaraku momong aku. Wangeni telung kedheping netra ora ana sing menehi keterangan daraku menyang endi apa klakon Wanamarta Semar dhewe sing ngosak asik. Toh laruto saking kodho sang guru kula yen tandulusa sang guru kula yen tandulusa Bathara Indra inggih kulawa slamet kowe ngestunipun Siwa Ismaya wilujeng bekti kula kunjuk iya tak tampa wah bapak iki omongane mandi ya Tru. Tak mangeni telung kedheping netra ora ana sing menehi keterangan daraku nendi. Wah, Wanamarta aku sing bakal gawe kisra. Indra teka. Bathara Indra kok Indra. Indra pleret. Lu anggape dodol jamu ngono piye kok? Bathara Indra. Heeh. Piye? Kowe arep ngopo? Siwa. Kula ing badhe munjuk atur ngersanipun Siwa Badranaya. Iya, piye? Panci wayah kula pun Permadi ical saking ngajenganipun Siwa Ismaya krana dipun dusta dening utusan kula. Utusanmu sapa? Bangsaning Jim undhagi ingkang yasa negari Kajiman Wanamarta inggih Kendra Prasta. Naminipun peparab Begawan Anggara Parnawa. Lah kok ora izin karo aku? Arep gawa ndaraku karo ya ijin karo sing momong nek ana apa-apa cilik loro gedhe babak kulite ndaraku sing ditempuhke aku tak kandhani kula nyuwun pangapunten apan menika dados sarana para Pandhawa momonganipun Kyai Ismaya inggih Siwa Badranaya menika badhe nampi kanugrahan ora kusik ndaraku nanti momongan jeneng dika Siwa Ismaya mapan wonten ing pertapan Sumur Gumuling sak mangke dipun boyong dening pun Jimanggara Parna. Wah, kowe iki jan dadak goleke gawean wong tuwa. Sampun ginten kula badhe tumindak ing mboten sak mesthinipun kan panjenenganipun Raden. Nami kula pun Jim Anggara Parna. Kula menika Brahmana. Nanging bangsaning Jim mapan wonten ing Sumur Gumulik. Wondene kula menika undhagi ingkang yasa negari Kendra Prasta inggih Ngamarta. Ingkang sak mangke wujud Wanamarta ingkang sejatosipun menika wujud praja. Menapa paduka menika ingkang kekasih Raden Permadi.
Ya dasar keporo nyoto peremban. Aku yang ngaran Raden Permadi. Menawi mekaten ponokawan sekawan mereka ingkang nami Semar, Gareng, Petruk, lan Bagong. Ya pancen bener mengkono. Lah naingaten nyoto mboten lepat. Anggen kula mboyong jengandika Raden mugi andadosna ing kawuningan kula nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra. Bilih negari Indra Prastha ingkang wujud kajiman menika badhe kababar kamanungsan wonten ingkang kedah nampi inggih menika para Pandhawa. Mila Raden, anggen kula mboyong dhateng jengandika Raden Permadi menika namung badhe nyaosaken inggih menika pengapesaning bangsaning jim ingkang angka setunggal nami Lisah Pranowo, angka kalih Watu Timburu, angka tiga Oyot Bayuro. Daya kegiatanipun Lisah Pranowo menika menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyemurupi tingkah polaipun bangsaning jim. Watu Timburu menika menawi dipun sawataken bangsaning jim saged nglumpruk tanpa daya bebasan pepes bayu kang tapis. Wondene Oyot Bayuro menika menawi dipun sabetaken bangsaning jim saged sirna mboten saged dipun kukup kuandhanipun. Mila Raden, gandeng negari menika sampun kababar badhe kababar kamanungsan tuwin para Pandhawa ingkang nedya nampi tindak paduka menika sampun ngantos ijen kemawon utawi sampun ngantos piyambakan kemawon. Kula aturi nganti kadang paduka sedayanipun sami ambyuk wonten ing Wanamarta ingkang mekaten negari menika enggal kababar kamanungsan lan Pandhawa ingkang nedya nampi Raden. Sarating pantam sumala amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamana hengkung ing mengkono mremban iki yen to pancen kaya mengkono mara gage pusaka katelune paringna marang aku lan aku ing bakal nganti dulurku kabeh lima cacahe Pandhawa mbiyo ning Wanamarta. Monggo latri nampi saha kula ing kembadian jambangi tindak paduka Raden Permadi. Mboten dipun paringi napa-napa penemban. Iki ponokawan sing jeneng sapa? Kula Nala Gareng. Gandengku nderekke bendaramu Nyoh. Iki wis digoleki wong pirang-pirang ning ora ana sing kuat nampa coba. Menapa? Merah Delima. Waduh. Lumayan. Daya kekuatanipun yen tok agem dadi ali-ali. Kaya para kajiman. Nggih, ngestaken dawuh. Jaluka, Truk. Ya. Kula nyuwun menemban. Wis mengkari Merah Delima mau. Menyang niku ketok kok mawa cahya. Ya, iki. Nyoh. Napa niki? Aku usuk. Kekuatanipun bangsaning demit setan goyen kowe nggembul paku utawa peniti lan bebangsane sing landhep-landhep jim setan ora wani nyedhak. Nggih. Kena nggo dandani kandang pitik. Hus. Areng iya sing ati-ati. Njaluk ogong. Oke. Kula nggih nyuwun panembahan. Wis entek. Mengkari obat. Obat nggih purun. Dinggo kekuatanmu minangka dadi priya. Sendika ngertakaken. Ya.
Iki loro-loro. Siap. Kita akan dawuh. Anu kekuatane dinggo bangsane Jim? Ora ono. Njogo ngapa? Wis pokoke men awakmu seger sak suwene nderekke bendaramu. Sendika ngestakaken dawuh. Arto, duwite Jim karo menungso kuwi beda. Jare menungso sok golek duit saka Jim. Mesthi padha. Delok kaya ngapa? Kaya ngene. Padha ngene kok. Wis tak sae wae. Wah. Mersa kuwi mersa njalung nggih. Nyuwun pamit panembahan. Anggoro kasih. Anggoro Parno. Anggoro Parno? Iya. Wis mangkat to kono. Tak ndereke Ndoro Permadi. Iya, sing ati-ati Bagus. Arjuna esmunya kang kamanungsan kasreban tinggah ing mungsuh. Pun kok kendel Kakang Semar, aku bakal nyoba kekuatan ing lisah Pranowo. Niku luwih becik. Diusapake enten netra sampeyan iso weruh bangsaning Jim. Yata laruta saking godha sang guru kula. Ya namo tuso sang Sri pancen keporo nyoto ngendikaning Premban Anggara Parno jebul wono marto wujuding kuto ingkang gedhe sartaniono negoro ingkang kato nindah Kakang Semar. Kula nyuwun nggih. Iya. Welah tenan. Jebul bangsane Jim kuwi matane gedhe. Matamu kuwi. Aku wae Pak wae kuwale. Darani demet ya aku terus karo Semar. Bapak mak wae lah nyoto kok. Dina ora njaluk ora iso weruh bangsane Jim. Nyuwun nggih, Den. Iya, aja akeh-akeh ndak entek nggih. Wae lah edian. Wah, rame tenan lho ana sing tangane papat. Wah, ana sing pincang. Wah, Jim ki werna-werna ya, Pak. Ya. Meden-meden ana sing bagus, barang ana sing ayu. Wah. Nyuwun nggih, Den. Ya, Petro. Wah, rugi nek ora iso ndelok bangsane Jim. Nyuwun nggih, Den. Iya. Sithik wae. Orang matane ombo e. Liyane ya mesti sithik-sithik aku ki dadak sak telapakan. Wedan. Weh, Jim ki ana sing kira barang. Ana sing kaya opes, Pak. Ya dipolo yo ring yo. Ya. Kakane kok padake Jim ora. Aku durung weruh ya. Lah kae lho kono ae lho. Ngalas kae rame banget kok. Petro, dalem. Kowe nyangon negara Wirata nggih. Kakang Mas Puntadewa gendongen tindak mrene. Oh nggih. Nala garing karo Bagong gendong adiku pinten tangsen. Tindak mrene. Iki kok rai kok dipepetke. Aku ya ora pindah-pindah kok ya. Kula pripun kaya jonen dindi kowe karo aku wae. Ayo, ayo ndo mangkat. Petro gendong Ndara Puntadewa gareng karo Bagong gendong Ndara Pinten Tangsen. Ya, ya, ya ta ya, ya.
kamrengeng kate karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo ing wah permadi kunto dewa aku tulungono wah saya ora duwe kekuatan aku mati neng kene permadi kunto dewa wah mutar aku permadi. Iye Kakang Semrah niki kaya kengroko sing kani ngoyo mergo ketaman dayaning para jim. Iya Kakang Semar. Mang tulungi Ndara. Nganggo apa kekuatane ngoyot Bayura. Kanane ndaramu niki mang sabet nganggo ayot Bayura. Iya Kakang Nayantaka. Saking kutha sang Kurukula yen amoto sang Sri Kakang Mas kula ingkang saged maluyaken Kakang Mas. Wah permadi aku ngaturke panuwun malah sak mangke menawi kula cariyosaken babagan negari menika Kakang Mas tartemtu mboten pitados ingkang langkung wigatos mangke netranipun Kakang Mas kula aturi angusap mawi lisah pranawa ingkang sampun dipun asbeta dening ingkang rayipun permadi. Wah iya kantun ngentosi rawuhipun Kakang Mas Punta Dewa mirah kadang kula yayi pinten tansah Kakang Mas. Loh, Kang, kau mau kan gendong sapa? Sapa ya? Gareng gendong Ndara Pinten, kau yang gendong Ndara Tangsen. Waduh, ada ya, Tere? Luwe, ya Tere kaya, mah. Anak-anak saya peteng ya, peteng luwe, tanggung jawabnya ora. Agi, Ben. Silae mesti ngono kuwi aku sok sengit aku nek glubrut nang geger. Wis kudu tok jarene. Kowe iki tanggung jawab karo ndarane kok. Wah, wis nyambut gawe kok kotoran. Kadanging pun Kakang Nyai Bratasena. Ya, Mi. Remadi kula wonten maring ada. Pinten Tangsen? Kula wonten dawuh. Kula wonten dawuh. Anggepe jejer kaya kembar nyuwun. Kula wonten dawuh, Prabu. Kula wonten dawuh, Kakang Mas. Miturut ature Petruk ingkang wis ndak tampa, apa pancen kepara nyata yen to alas iki wujuding negara? Pancen nggih. Kula sing pun ngertos lan kula wis pun dongkalan kahanan Wanamarta. Ndara Permadi sampun pinaringan pusaka pengapesaning bangsaning jim. Mongko ature Begawan Nanggara Parna ing nalika semanten maringi pengapesaning bangsaning jim, Pandhawa anggenipun mlebet wonten ing Wanamarta sampun boko setunggal ning gangsal sedaya
kagiran mlebet wonten telenging Wana Marta. Ya Kakang Semar Bratasena Permadi pinten tangsen ayu mangkat. Monggo dhateng ora Bu. Siring soto Kurawa kambah ongke ing Yudhistira Yayi Dandun Wacana sawetara siadi pisah lan kadhak nentremke kahanan negara Ngamarta ya ing Indraprastha ana menungsa ingkang wani gawe rusak telenging negara ing Indraprastha ya negara Ngamarta. Menungso ingkang gawe rusak Yayi. Ya, pancen mengkono. Dina samengko wis tak tamani daya pangaribawa. Mekasan menungso sing aran Raden Bratasena. Wis ora iso nglawat. Tumeli aku matur karo Yudhistira kakangku. Ben kemenungko dadi makutaning bangsaning jim. Menungso sing wis wani ngrusak papaning para jim mau. Mongso borongone bakal maringi pidana karo menungso mau. Yayi Dandun Wacana mapan ning pepungkuraning pun kakang pribadi ingkang bakal menehi paukuman karo menungso ingkang mulang sarak mau Yayi. Kanjeng langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Yudhistira pukulun sanggiwang Bathara Indra ulun ingkang prapta ana ing negara Indraprastha sayekti ulun bakal paring pangandikan kelawan jeneng kita kulup sak kadang kadean nggon kita wis tinuding dening sanggiwang Jatimurti minangka dadi nalindrani bangsaning jim dina samengko kaya wis rampung kewajiban kita nggon kita mapan ana ing Wana Marta ya negara Indraprastha ya negara Ngamarta lan dadi wruhanira negara Indraprastha bakal kababar kamanungsan wondene sapa ingkang nampa negara tanana lika jamung para Pandhawa ingkang cacahe lan wewujudane kan prabeda kelawan kita sakadang mula Yudhistira yen to samengko ana wujuding titah jalma menungso ingkang prapta ning mapan kene ingkang aku aran Raden Puntadewa Bratasena Raden Permadi lan Raden Pinten Tangsen sayekti ing kono kita kudu masrahake negara Indraprastha kelawan para Pandhawa supaya kinarya mukti para Pandhawa ana ing negara Indraprastha ya negara Ngamarta iki Yudhistira. Thank you.
kinjang kancing langit kelabelabatun lir kinjang ing risang mawe gandrung ing nuwun sewu sinuwun kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Yudhistira inggih Raden kula sampun mangertos lan sampun pinaringan dawuh kan Sang Hyang Bathara Indra bilih sak mangke badhe wonten titah jalma wantah wujuding manungsa utawi jalma ingkang kasat netra kados para Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing ngarsanipun ingkang abdipun Yudhistira tumuntun Sang Hyang Bathara Indra sampun paring dawuh bilih sak mangke sampun telas wancinipun anggen kula minangka dados makutaning bangsa Jim wonten ing Wanamarta inggih Kendra Prasta mriki. Tumuntun Sang Hyang Bathara Indra paring dawuh kula kinen masrahaken negari menika dhateng para Pandhawa. Wujuding kanugrahaning dewa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa anggenipun sampun alampah tapa miwah prihatos ngantos diwasaning para Pandhawa. Mila Raden monggo negari menika kula aturi nampi namung saderengipun kula badhe munjuk atur bilih negari menika dumados saking setunggal praja tumuntun wonten sekawan kasatriyan ingkang angupengi negari Ngamarta menika wonten ing tengah sinebut praja ing Ngamarta wonten ing ngiring kilen wonten wujuding kasatriyan ingkang winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati ingkang sisih ler wonten wujud kasatriyan ingkang winastan kasatriyan Madukara wonten ingkang wetan tumuli wonten kidul menika wonten kasatriyan kalih werni ingkang winastan Sawo Jajar Tuwin Bumira Tawu tumunten sak mangke badhe kula pasrahaken dhateng paduka Raden Puntadewa inggih Raden Wijakangka mangsa boranggenipun badhe Gula wentah praja menika Raden. Wonten ingkang abdi pun Yudhistira sak kadang kadean badhe nyuwun pamit wangsul dhateng asal mula mulanipun ingkang abdi pun Yudhistira. Dene jalma wentah menika dumados saking sarining bumi. Wondene kula dumados sarining geni krana kula menika bangsaning Jim. Mila mboten aneh menawi kula mboten saged manunggal kaliyan bangsaning menungso. Krana donyanipun sampun piyambak-piyambak lan sak mangke mboten badhe sae kedadosanipun menawi kula manjalma dhateng Jengandika Raden sakadang. Dinten sak mangke kula badhe sowan resaning Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kula badhe nyuwun wangsul wonten ing asal mula mulanipun ing abdipun Yudhistira sakadang. Sak pengker kula sak mangke Raden negari menika badhe kababar wujud kamanungsan lan semangga anggenipun badhe ngreksa praja ing Kendra Prasta menika Raden. Saya ical saking paningal Prabu Yudhistira sak kadang kadian eling-eling bangsaning Jim bali asal mula mulanipun saking wujuding geni satemanyarengi kamanungsaning praja ing Kendra Prasta miwah ya negara Ngamarta katon kencar-kencar kaya karang kaendran ngejawantah bombong sangya para Pandhawa
Cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Kanggeng Bawito dedenceng dencengan Om rumangsa ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandangane ting srimbong ora karo-karuan. Sajake Ratu Sugih. Iki sapa Bagong iki kancamu apa? Kok kaya Jumina ta iki? Sing sok nang omahmu ae apa? Heeh, udu. Kae sandangane ting srimbong ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu, sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Kula nyadhong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk kalit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro kusik sak durunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar. Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya duda manangunung bojo gati juru diah punta prasanta kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah, tobat, tobat. Mongko ingkang gumana musik ana ing atiku, kabeh wong sak negaraku padha ngondo, padha ngandhake Semar Badranaya. Kabeh jagat iki kanthi keberbeken marang asmaning Semar Badranaya. Ning lha kok jebul marang aku ketemu? Lho, lha ming wujuding kawula cilik. Mongko iki dudu wujud negara, dudu wujud kadipaten lan sak piturute. Iki ming bali wis maning kawula cilik. Waladala jagat Dewa Bathara nganti kondangku ening negaraku wae kalah karo kondange Semar. Mongko Semar mapan ening nusa Jawa, aku mapan ening tanah sabrang. Ang nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemen ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara ing Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak yo. Aku Prabu Kenceng Wajo. Kenceng Wajo? Yo, dasar kepura nyata.
Kencing manis wae kencing. Bagong aja sembrono. Kencang kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga neng nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Kuranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar derajating batur. Lah kok iki akeh piyai-piyai sandangane ora panging sandangan cara Nalindra, saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Walah dalah edian edian. Prabu Puntadewa wiwit nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, punta dewane sing rawuh mrene iki, kowe iki wong elok apa piye? Mboten kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negara wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasari titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan merana. Niku pun biasa. Edan edan kekuatan apa? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa, ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone Dedaya liwat saka ukuran manungsa lumrah. Mangga riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Ya, kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan niku sing dadi ratune kawula sampeyan kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi mbiyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sak karepe. Arda majang Werkudara ya sak karepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu, aku nyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawi bawa Cakrawati mbau denda ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudharo. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa? Pemain bal apa? Gusti Turu. Turu apa reng? Heeh. Mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk punya banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mulo sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya biyo-biyo. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Prabu, sinten wau Kenceng Waja? Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih, Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar, wonten dawuh. Aku kuwi sedih. Aku kuwi dadi Nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ketaman pagebluk. Negaraku kang dikepanwelak ing Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang thukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ketaman pagebluk akeh para kawula ing kekurangan sandang pangan bekasan landang loro, sore loro esuk mati, esuk loro sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning pati, mblasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku.
Aja nganti aku dirasani dening para kawula aku mulai aku budidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa, Brata? Tapa Brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mula bebantal boto sare mbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negaraku bisa waluya nirmala tumajati jati temah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya mula sowan kono ngersaning Semar iki kowe gelema kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku mboten sarimbak ya prajaku Mar yen kowe kepengin njaluk pitukon apa kowe tak boyong ning negaraku sedina wae kowe njaluk dibayar apa tak bayar pirang miliar pirang triliun tak bayar kenceng ora-orane nek tak cicil tak bayar apa kowe njaluk omah kowe budhal ning negaraku omahmu iki tak bongkar tak bangun sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrung-magrung apa kowe njaluk sandangan sing apik ya jarikmu wis ora wangun dinggo ganti jarik sing prada mas aja mung suwengan lombok abang suweng inten sakurungan jago ora kewer-kewer kupingmu ning tak sembadani nggih apa kowe njaluk kalung kesehatan mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa watuk-watuk ilang sesek ora bakal tumomo panu kadas kurap ilang kabeh. Kita iki ratu bekas bakul obat kita iki. Ning yen kowe njaluk ijol wujute lemah pirang hektar bakal tak tukokake watun kowe gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mboto Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem tak ijoli sandangan ora gelem tak wenehi apa-apa ora gelem tak gaweke omah ora gelem kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mboto Sarimbak tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku yen nganti aku bali ning negaraku aku ora mboyong kalawan kowe bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku mulo tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang aku dadi wong sing dicacat dicedho dening para kawulaku. Luwih becik aku ngludha paripeksa lawan kowe. Aku ngludha paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ning negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa karang kademen kena bumi angus legane atiku. Sawai aku ngucap bumi angus sekarang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak iki sapa iki lek nomripanmu gatena gobokmu putrane Ndara Werku Ndara Raden Antasena gondene cuweke cengle nilai sedelo moh alah moh sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke. Oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakane iki aku aja tok anggap bergurau. Oto aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran. Kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenemu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani karang kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Ta omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi nek ora disilihi ya wis nampa
hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongen ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karangkademba. Kapolsek kok wetonan shopping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crito iki rasah crito kok. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arto boyong-boyongan ora masalah. Arto kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Neng ora sah ngucap arep bumi angus Karangkajempel. Karangkajempel ki bumi kelahiranku we, Mas. Karangkajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karangkajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib berani Karangkajempel. Sing wajib aku iso jaga Karangkajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karangkajempel, arep gawe geger Karangkajempel, ajange ora neng dadane Semar, neng dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku masih ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah yo santai ora. Wah, Antasena diapure kaya dinglek. Rupa kok kaya dinglek ya, Cuk. Bola-bali dilingguin. Nek ora masalah, aku tetap gelem kaya dinglek. Tenan aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi upalange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep ana ning kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan kanikmatan ning kawula Karangkademel do mapan ning Karangkademel kanthi tentrem kuya ning pundake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek upamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladah. Jengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumo-gumo? Lho, aku ki guyu ora gumo. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karangkajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi dayan? Kaya apa aku sing bakal tekani mati? Kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati Semar Lestari mapan ning Karangkajempel. Weh lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong. Lah Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Lestari nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omongnya cepet ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune kowe ababe batang tok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Arwane karo bawenan. Arwane karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekne raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat. Cantelane po. Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho.
Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangkah tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean. Aku mung muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangkah. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang, iku kalimat perintah. Berarti sampean kulokon. Nek nek kula muni ketiban sikile ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Weh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhang-medhang sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pon rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau. Tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sak apenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong. Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Mbok jan nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara Janaka. Ngono apa Bagong kuwi terus edan ora. Ampun sare. Ora bedo. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese Siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Ngarepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cajire iki. Dianggep aku wong loro wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayue kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Nek saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Ratu tuti gong rasa itu ora sah gong ora sah
Ora usah di ngono to. Ora usah to. Sabar. Karo bendoro kok wis men ngono. Men to, Tru. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha iku ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku ya, Tru. Ben ora. Kurang tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Ha mau tak tutupi iki ya ming kanggo acting kaya mudhara kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ono aku takokke. Aku iki gawe rame iki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong iki ngibadah. Ha iya. Bener. Sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon pacobane ya cemepak. Iya Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya Semar, aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lha do metu jaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih Ndara. Iya pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian karang kadempel. Aja nganti klebon menungso kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya nggih. Ya karo calo karo Petruk barang ya Tru. Ayo. Ndak engko dukani Bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Agong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak Pak. Aka iki nggo aku weh. Lentok gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarwiya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggihya yuwono. Iya, Kyai Semar.
Sun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Ya. RT 04. Griyep-griyep matamu, matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya ana. Kacamata ya malah tiba ilang. Ya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mengiki kepareng ngadani merti dusun ya, Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jobamu muga-muga apa sing wis dijongko, digayut dening para bapak-bapak. Pinisepa mudha werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening pangwasaning Dat Kamurweng Dat ya, Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe suwat mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya iki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ha iya. Adine Mak Gedek iki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa iki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ana ing gonaku iso pangling-ling lho, Nak. Iya. Ora ana ing gonaku tak takoni saking pundi, Pak? Samane iku lali-lali kulo napa, Mas? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatine bali karo awake dhewe iki isih enom. Iya. Saiki wis tuwa. Iya, wis pirang taun lete kok mayak. Iya. Ya surat dadi ngopo karo isi san ngaturake iki? Eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki sone sowan mengko goro-goro no. Wo, iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis disak ditrima. Ya. Dadi ya kudu sak tunda sak bilik-bilik. Ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Wo. Merga isone temangkat ya mung separo. Aku tetep tertib profesional kono. Ya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetapek kabeh iki ora. Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur nang kelingan, mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriyane bengi iki mergo sinden kuwi sinden patoan kabeh. Ya, sinden iso anu cilikane mangan bung kabeh, Nak. Ya. Bareng gedhe do randi isin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi-dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, Nak. Oh, iya ya, Mak. Iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Utuku nek ngono kae gleleng ya, Nak. Heeh. Kaya iji enom kae lho rasane. Nah, asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Po iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngeplaki terus iki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku iso ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki, Nak. Iya. Mesti nang ndi-ndi nganggo topi. Iya, wis ora apa-apa, Mak. Iya, ya diaturake iki mumpung ana masih ana. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamakno. Wah, arep nang Kalinangka e beskape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jan. Iya, ayo. Monggo-monggo masehono jumeneng mriki ngring cangi nglipur sangyane para pamirsa masehono saking ima kiri sing ehono iya apiye dagelan iki nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki engko aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nak. Iya. Lah dhek mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo se ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepoyo dhewe kok. Sebabe? Nun, sebabe beser.
Nggih, menika dipun timbali warga saking Kalinoko. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplokke ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santoso, nak arep kuat nah kuat menah ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kape anyar kok. Alah mengono e keloro-loro. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang kok? Nggih, menika. Kok Gatut Kaca? Mboten. Kok ndak gacok woto kok tuwa. Gatut Kaca kok gacok woto. Omong guys mulai klera-klero. Ajih. Wis entek untune ana asine. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Iki oke lho penggemarmu kae kanca-kancaku. Anjing kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit iki? Atak goleki angel ya Mas kae. Ya wis kono wae yo. Yo bane ra usah digowo to. Nggih. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Saya kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane ra ono leng alem. Ayo sing areng alem ya sapa? Ayo ra ono ta wis. Ya wis rada sak untara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Ha kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak we ora dibel aku ya. Lho cedak ki ngendi? Nun. Pas cedak pas nang ndi aku? Lho pal bapan. Pal batang gitu? Pal bapak lagi pal bapak ini Bukir Sari kayak tak bel ya HPmu mati dek nopo ini Bukir Sari ini kayak boten mawon tak bel kok memang ini nomor yang anda tuju sedang tidak aktif nah ini kok pas ibu oke lah iya tegesnya orang aktif lagi nah aktif tak kon moro lagi terus nek kalau aktif kalau ya moro kalau omongane lah jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang niki nggih ampun ditegakke griyanipun. Oh, nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Tak omongi to. Piye semene iki kagungan motor kabeh. Aku iki kur manut ngendikane Pak polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah Pak polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Piye lak ngece meneh to? Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti. Ora kaya nggonamu omah ming kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger. Kok kebanjiran kok seger iki? Sesuai alom-alom wecet. Kula niku ten iki pun apa arek niki keluargane Pak Panut ya akeh nggih. Ya to apa Panidi ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi Panidi? Aku ya kepen cetok gapyak ngono to. Oh, tak kira. Nggih Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa ne Mbak Elisa isane rawuh mengko goro-goro. Sampean ora bali tekan goro-goro. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Halo Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Ya kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya tekane engko goro-goro. Mula Mas ana mengko ya tak candhet aja teko-teko kundur. Sampeyan kuwi hitungane goro-goro ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula to minggir. Kuwi bel po pit? Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Ala dene bus kape ya anyar. Nggih. Jahitane rung bayar kok sembrono.
Penampun kuwatir. Jek Mas Seno. Santai mawon. Nggih. Ya. Ayo bengi iki ya tak isono sing sing tak sediani kanca kono. Oh iya to. Sopo? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ayo Tin. Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula lene kokke kula niku kathah sanget. Sing nekokke sampean? Putri-putri. Triputripu, putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekokke ya. Kabeh do nekokke utange. Tatin ki ya nekokke sampean. Nun, Tatin ki ya nekokke sampean. Waduh plerokane. Amun mawon ning ning nggon apa transit muni anu Pak Mengke kali Mas Yono apa? Heeh. Kowe engko limbuhan karo Mas Yono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngoten. Jan ngeri. Lha engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dibenggak wisan. Waduh wis dadak alteran iki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben potok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dhek nek potho. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo, Din, ngadeg, Din. Ya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo, Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun geduwung apa? Ora mau-mau. Mangga wae iki yo. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbien nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kang. Nggih, kula tesih kemutan lho oleh ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek methuk wong ayu ki ra cetha ya, Mas. Lah pripun? Oh, sik, kok ra cetha sih ra cetha matane apa-apane? Ora. Oh, piye? Kek arek kepiye? Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, nggih. Boso ora ya. Rasa boso. Kalem aja. Iye. Ye. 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 Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah, kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kang. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu po? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Beres lah rak kuwatir. Nggih. Nggih dik wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Iya. Kowe dek dolane nggon aku wingi ya nakoke Tatin. Ki Tatin kok main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran kuwi aku e. Seduluran ki kudu ngerti. Oh, main ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Kok nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kalingan anakku biar kalau. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kalingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Cange ngelake mbokne kesel ya lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelap. Susah aku. Ayo. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Praga. Nggih. Niko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Eling ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Nggih. Gelem ora kira-kira? Ora mlecar-mlecar to? Saguh. Ya ora oleh muni sagu kok le ngono lho. Saking ngumpeke sagu. Lah ya raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Napa neh tak kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Eh, tak omongi to. Nggih, iki lho ana nawala, iki lho. Pak sapa saka Pak Mantruk? Oh, Pak Mantruk. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing endi? Pak Mantruk sing endi? Sing endi to? Lah? Ah, ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun frahmen suminten edan, Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro to prakane. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ae, Mas. Kok maling piye? Gendro ora Gendro. Gendro apa Gendro? Gendro ning sok Gendro. Edan kok iki. Oh, Gendro ta ya ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati anu nek Seono Gendrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah, momon kok rasa madhepan kaya semrepet. Lah ngopo? Duh. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan adep-adepan ngene iki. Ning tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delikke. Lah ngopo? Hanya streaming e. Lah ya rak nek nang panggung ngene iki nasah mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir ya aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh ra ndhe untu. Lah piye to? Ya duwe ning ngompong ngono. Nek ra duwe iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik. Hmm. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune do dolan nandi? Eh, untune? Iki wingi. Turun nang dalan. Nggih. Biaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke nang cangkemku. Tadi rompang ngono. Heeh. Hei, ayo ge diwiti. Gendro sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo, ya. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan bila sungkawa. Oh iya, enjing. Karo penjane almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Ya, jaluk ngono ya, Mak. Iya. Ayo, diwiti. Si cempluk saka pasar, gento wis nang dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoki pasar ngendi? Oh, lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngopo cempluk nang pasar kewan? Wah, urung-urung kurban ding ya. Heeh. Oh. Ya, ya. Turuk. Turuk, turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Ngopo sik? Lek ana. Lek dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir akan
dong dong. Iya. Iki jomblo iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jomblo iki. Wis Sura Menggala, Mas. Gentro iki anak warok, Sura Menggala. Nek Gentro iki nglece. Oh, piye pemane piye pemane? Ayo jomblo iki. Oh iya. Iya, aku cemplo arep miyar ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok Gentro. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Eh? Aku mau nanti pedot-pedot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ngendi kowe? Saka ngendi? Saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Kok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ana nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei, hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku kuwi suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu, Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya, ya sak arep. Pengembangan. Pengembangan. Ya wis tak apa-apa. Loh. Ngapa? Apa kowe ora krasa? Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa, lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhnya apa lho? Pengaruhnya apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbak Wei minggir atau aku tak liwat di sana dinteni si mbak lo. Aku gelem minggir. Ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ke? Ora. Yo. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Rene. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora? Ora. Tutup kelire. Arep apa? Ana gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambek dipaksa ora apa-apa parah iki kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Heeh. Rene. Ngapa? Blok. Hei. Blok. Rene. Aku mau nek mbok dumuk-dumuk. Kowe iki rak pernah mbak yuku to. Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Lah mbok wingi ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang blumbang rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet tuh. Ngono kok ya seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya to, kento. To. To. Tenan. Piye? Tresno aku nang. Mah? Tresno? Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejek nih. Apa iso jejek? Wah, dikentang magic. Jong arep dadi apa dikentang magic? Lho ora. Ora. Ngali ya pas karo liwat. Ayo liwat to. Ya kudu karo aku. Ah, kudu betul. Ayo, apik. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Kayune tumpuk. Sik, sik. Dibaske irama. Dibaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Ayo diteng. Iya, iya. Pingoyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
Ayune. Oh. Ayune tumpo undung. Piye glemeran? Mah. Dasar ayu. Iki iki slendro iki. Aku wis suaramu pelok. Lah kok ya dipeloke. Ra yo gampang gamelan, mbane ngrubah cangkem. Bener, bener. Ayo ta. Iya. Wes pancen cah-cah do ra valid. Baene, baene. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Hei, tak swara gento iki sing kasar ora. Hayune. Gento kok ponakane Roma Irama. Hayune tupo udung. Dasar ayu langkung langkung I love you my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ngono kuwi ta mbok entengane iki lho. Meripat kocak. Wah, meripat sapa? Gogrok iki ya. Mbok kalimate sing apik kok. Meripat kocak apik gogrok. Heh. Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah Gendro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk. Hayo wong ayu sun ponro. Kelamur ra kowe? Ora. Kaget aku kowe. Mah kaget dhewe, Pak. Edian lawi. Lah piye to, Mbok? Rasah ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye gelem ora? Ora sudi. Apa kok arep seneng bapakku? Eh, luwe becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Eh, bapakne Gentong ya isih urip. Bapakne Gentong isih urip kandhane Pak Seno. Eh, jenenge Surabangsa. Surabangsa. Sapa sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat, aku mah nek karo kowe kok. Nek tak deluk pasuryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramenggala? Mbah ana, Mas, saiki. Oh. Saiki do dicekel produser-produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujambi sapa? Hah? India. Rampunjambi. Oh, lampu jambi kuwi mau. Aku wis sapa? Sahrukan. Eh? Sahrukan? Kok apa piye? Bener. Sahrukan kok koyo ngono. Sampai gentro wae. Gentro. Aku gentro apik. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagorna? Ya sagor. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Ha, kowe ora tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh, gila to? Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya? Iya. Yeah.
Iki iki apa terus kan piye lho iki mek ketoprak tenan penontone nesu lho pisan. Ha gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya terus kilang kilong. Ha manut to Mas. Gento iki ra iso meneng. Eh ku gelem ra Mbak Yu. Ku kok meksa tenan tarik tenan. Edian kok iki. Ora mau-mau. Ha iya. Ora meh. Ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpak. Areh. Mah men nendang Pak Pondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembru iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono kok bitinge nyocok. Lah iki padha-padha lera ndhe untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frane. Karo jenengan. Iya. Trah. Trah apa? Gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Mah. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kan kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbak coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya juga ya. Rupane kayak tukang pijete kono kae. Eh, kayak aku. Ning membo-membo. Ya Mas. Kar terkenal lagi kudu ngono. Iya. Tin Tin. Coba. Pluk, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mekel mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budek mah penak. Lah kok? Ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus tunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Eh, kok wis arep dijongkongke to? Lah piye to? Nang pojokan ngono. Ha iya, kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke bleng, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Eh. Ngopo? Eh. Ngopo? Areke dakon wae ya. Aku rasa kaya jaman dek cilik kaya kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Heeh. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki apa? Sumintene si Orisa. Wah, apik yo sik. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, engko darani aku, Mas. Wah. Ora. Ha iki mah aku yo tiba nawu anget. Aku ora mangan pulute kena nangkone. Eh, kualekno. Kualek. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat genthong ngono. Wis aku tak liwat genthong kok dadi dikandani lho iki. Lah. Lah iki genthone kurang nekat. Oh, kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolo kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sesuk aku tak ngalih ketange. Ora ana lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga, aku lunga dhisik. Eh, lah edian. Wong kok ditresnani ora kena. Kok kono wae. Ayo Sa, ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak. Arusan kowe sih. Arusan Bambangan, Bambangan. Yo. Tok ayo matu matu ayo hey ayo rono apa kowe sing jenenge Suminten? Injih Ten Mas, leres. Kok ngethek lho.
Oh, suminten ki kowe. Suminten wis arep edan kok kuwi, Dad. Wah, omongane wis ngono kuwi. Tiwasaku di ora kersa dijodhokke, nganti ditundung lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Mbah. Jebulane suminten ki ya apik tenan. Lah terus pripun, Den Mas? Lah mundheke kok ngisor. Hei, iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Iya, iya. Waduh. Kowe suminten? Nggih, Den Mas. Iki rada penak nek dicekre gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan, Kang Mas. Yo kepang, yo kepang. Kapang? Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Kita seneng wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku kok lek nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil lho, Mas. Kula ki pengen ketemu sirane isih aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarep. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu areng ngopo? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten ten Mas? Cempluk, Warsia. Putrane suruh menggolo. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Eh cara ngendi kuwi?